wanita strong. Ana laki-laki gak? Ora lah, laki-laki modus. Ibu Cici, kanggo Bapak Gus tadi sing duwe hajat. Cinta sun ke belanda, ning tengah dalam demeni wong lana, durung kabaran wis suwe pilihan. Sampai yang wis duwe dedemen dadina kesandi cuma baturan beli mungkin dikawin. Keluarga besar sing duwe hajat, majikan enom, majikan tuane gedhe, yang sayang Dewi Nugrah, Mama yang Lucy. Najan sepira demene peri tak rasa kangen, sampean gandeng wadone sun pura Jangkar Mas, sing duwe Jangkar Mas, sing duwe Jangkar Mas, sing duwe Jangkar Mas maning, sing duwe Jangkar Mas. Padahal nanas batine senyum tak katonaken, plisi dada di rapine tak kuat kuataken. Bos laundry tresna, bos laundry cukule, lara bos laundry, bos laundry, bos laundry. Sampeyan beli nengerakan, no kalisane demen, gak dina kesanding, cuma baturan, mamai eji sayang, mamai eji. Nok arah tararingku kene sampean iki nok wiwi, nok wiwi, nok wiwi, nok wiwi para ciwi-ciwi cantik, nok wiwi, nok dewi, nok dewi, nok dewi. Najan sepira demene peri tak rasa kangen, sampean gandeng wadone sun pura pura mesem. Nonok Eli werojo koga kang kaji erole gedhi, majikan nom aku sing duwe Jangkar Mas gedhi. Padahal nanas batine senyum takkan tonakan, please gak tadi rabine tak kuat kuatakan. Nandure bibi tresna malah cukule lara, cinta sun ke belanjen ning demeni wong lanang, durung kabaran wis duwe pilihan.
santri tarari kyu sing duwe jantar mas nok kalisa nok kalisa nok kalisa sampeyan beli nengeraken yen wis duwe dedemen gal dina kesandi cuma bae